Desane kula Kebon Agung Tembara, Kecamatan Tembara. Kecamatan Tembara, Temanggung. Riyen jatahe niku pinten hektar niku? Jatahe perumahan seprapat niki ya. Nggih. Ladang sing resik 1 hektar. Nunden kalih 3 prapat kalih 1 hektar setengah. Nek mboten salah niku 3,5. Totale 3,5 nggih. Kalih perumahan. Kalih perumahan. 50 khusus Temanggung ning ngeblok ning dusun Sekawan. 50 kakak. Nggih. Nunden ping pindho wangan sing mriki niki angkatane kula nggih 50 ning disebar bagi dusun Sekawan 3 kalih dusun setunggal. Kok mboten ngeblok Mbak? Mboten sing kantun. Ana dikali niku niku dugi mriki kula wis arek tanenan. Oh, berarti riyen mriki. Nggih. Oh, nek bekalih niku kan sak blok nggih. Niku nggih ngeblok niku. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama saya di channel ini ya. Video kali ini saya sedang berada di sebuah kampung transmigrasi tahun 80. Tepatnya ini di desa Pulau 7 atau yang lebih dikenal dengan unit B4 ya. Ini kita memasuki desa Pulau 7 yang di sebelah kanan ini adalah alun-alun atau lapangan bola di desa Pulau 7. Yang selanjutnya di sebelahnya itu ada pembangunan koperasi desa Merah Putih Pulau 7. Ini adalah pusat kota desa transmigrasi B4 ya atau Pulau 7. Ini yang saya lihat tadi KDMP, dan ini ada masjid mewah yang berada di kampung ini. Sedangkan yang terlihat ini adalah kantor desa Pulau 7. Sedangkan yang di depan ini atau sebelah kiri ini ada pasar rakyat di desa ini ya. Ini yang di depannya ini ada ruko-ruko yang rencana akan dibangun MBG, dapur MBG. Jadi seperti ini suasana dari desa transmigrasi tahun 80 di era Presiden Soeharto waktu itu ya. Jadi kalau dilihat selang lebih dari 40 tahun perkembangan desa ini lumayan bagus ya. Mulai dari pembangunannya kita lihat sudah merata, bahkan rumah-rumah banyak yang tembok beton, dan bangunan-bangunannya sudah tidak terlihat lagi bangunan jatah transmigrasi. Yang menjadi keluhan warga transmigrasi ini adalah akses jalan penghubung antar desa. Yang kita lewati ini adalah jalan kabupaten yang rusak seperti ini ya. Dan ini saya menuju ke salah satu warga yang berada di Pulau 7. Ini lorong masuk atau jalan desa di desa ini ya. Di sebelah kanan ini banyak perumahan warga dan rumahnya sudah bagus-bagus semua ya. Di tempat ini suasananya sangat hening, enak sekali suasana di kampung transmigrasi ini. Kita silaturahim ke warga yang di rumah ini ya. Ini Sragen kathah mriki, Mbak. Sragen. Ini poros iki. Blok nggih. Poros niki ngarep Oke. Sragen ya. Wit ujung niku. Nek mriki khusus wong Jawa kabeh, Mbak. Nggih. Khususnya ngene iki. Jawa apa? Manggung. Manggung, Boyolali, Sragen, Tegal, Daerah Tanan kabeh lah. Boyolali.
Sing Boyolali daerah sing pundi? Mriku nggih wonten Dhuwure Mbah Boyolali. kelompok ngriku wonten Gang Boyolali, wonten kalih ing dusun siji, ya wonten Boyoke lali ya, lali balik ya. Boyolali. Boyo lali, berarti Ada boyoke lali balik. Temanggung niku dusun sekawan niku sing ngeblok. Nek sing sarengane kula niku pancen disebar 50 kakak niku. Kok mboten sareng yang bekale riyen, Mbah? Mboten riyen kula. Oh jenengan 52 niku khusus Temanggung. 50 khusus Temanggung ning ngeblok ning dusun sekawan. 50 kakak. Nggih. Nonton ping pindho wongan sing ngriki niki angkatane kula nggih 50 ning disebar bagi dusun sekawan 3 kalih dusun setunggal. Kok mboten ngeblok, Mbah? Mboten sing kantun. Ana dikali niku Iya. niku Mboten ngeblok ora lho. dugi ngriki kula wis Pertama Besarek mbek panenan. Oh, berarti riyen mriki. Nggih. Oh, nek bekale niku kan sak blok nggih. Kan pengok. Niku nggih ngeblok niku. Berarti dhisik kene. Temanggung. Maksudnya sampai SPA nggih Nggih, ngeblok. SPA nggih. Manggung ya? Temanggung. Temanggung. Nggih wonten sing liya anu ning njur gabunge teng ngriku niku wong. Nek sing Boyolali niku nggih sak blok mboten niku sing mriki. Nggih nek Boyolali mboten. Mboten nggih nggih. Niku ning blok ngriku Nggih. Boyolali kalih dusun setunggal. Ning dusun ngriki ya wonten ning kang mriku ning pinten kakak. Nek jumlahe riyen totale sak desa niku riyen Mampun Baru nggih. Mampun baru ngriki rak riyen B4 B5 gabung sak kelurahan. Mampun Baru niku. Nggih. Desane Mampun Baru. Nggih, pinten kakak niku riyen awal? Wah niku ngapunten nggih wong rong dusun juran kok. Oh, nggih. Rong desa Desa. B5 B4 Terus dipecah. dipecah. Pecah ngene mulai Pak Lurah Dindit niki. Oh, berarti B4 B5 dipecah niku B4 lurah pertamane Pak Didit niku. Nggih. Tahun pinten niku, Mbah? Tahun pinten nggih wong nonton pun Pak Dindit, Pak Supri, nonton nek mboten salah Pak Lurah niki. Berarti pun telung periode. 3 kali 5. 6 tahun nggih lurah niku. Oh, kan iki 6 tahun. Nek sing sakniki terbaru niki malah 8 tahun. Oh, Berarti Pak Dindit niku 6, Pak Supri 6, 12. Oh, nggih nggih. Nek sing Tegal, daerah Tegal sing pundi niku? daerah Tegal niku teng dusun kali ya wonten sing Oh niku nggih disebar. kami Pak Wasud. Nggih nggih. Nonton kali ing mriki ya wonten ning teng RT setunggal RT songo. Mboten ngeblok nggih nggih. Mboten. Sing Jawa Barat enten mboten? Nek Jawa Barat tenan-tenan. Mboten nonton nggih. Nah, setunggal sing nonton Jawa Barat. Nek ngriki niku pancen khusus B4 B5 Jawa Tengah. Khusus nggih. Oh, khusus Jawa Tengah. Nggih. Kalih periode niku nggih tahun 80 sedanten niku. Nggih, Dua periode maksudnya dua periode. dua anu nggih, dua tahap nggih. Nggih. Wong kali periode niku kacake mboten ning pinten wulan niku. Ngoten. Nek riyen asli griyane jenengan trane nggih mriki niki. Niku malah teng andhap mriku. Sing niki tumbas niki. Niki mboten kula gotong mriki. Oh. Anyare ra. Nggih, nisa hitungane sak Oh. dusun iki. Gotong niku panjenengan
Ya pancen zaman kan ya ijah nganu wong ini. Nabung. Berarti nek riyen Waune yang ngriko pertama keran. nggih. Nonton kula pindah ing ngriku mepet babas. Wong niki nggen kula niki waune ngeten tanah niku. Miring. Nggih. Niki pirang prapen mawon niki. Niku kula gempur yo wonten sak meteran niku. Oh, nggih. Nek wingking-wingking mriki riyen tanemane napa, Mbah? Riyen ngoten nggih. Tanduran ana ubi, ana jagung, wonten nggih warna-warna. Mboten nyapi nyawah, Mbah. Nun, Mboten nyapi nyawah. mboten. Ora oleh rawa barang. Ora. Oh, mboten angsal rawa mriki nggih. Cuman Wong nggih niku rawa niku nuntut dinganu Pak Karno yang saking Boyo lali. Jadi kali niku waune mepet mriku. Minger ngoten wong. nggih nggih. Ini nuntun mriku dia anu kali Pak Karno niku nuntun dipindah kali niki bener. Niku lha sing gawe. Nggih. Bro. Pura. Berarti jatah transmigrasi riyen pinten taun niku? Jatah makanan niku. Jatahe setahun. Asli gratis niku. Nggih. Setahun ning nek dereng padane asile niku dereng apik, Nggih. bisa oleh tambah pinten sasi niku. 3 sasi napa pinten. Sing dereng berhasil ngoten. Nggih. Nggih sedanten. Oh, sedanten. Nggih. Oh, wonten tambahan. Nggih jane nggih pun hasil wong padane nandur pari nggih pun panen. Ini kok insya Allah tambahan. Telung sasi. Ya antarane. Riyen jatah niku pinten hektar niku? Jatahe rumahan seprapat di sini ya. Nggih. Ladang sing resik sak hektar. Nuntun kalih 3 prapat kalih sak hektar setengah. Nek mboten salah niku 3,5 Totale 3,5 nggih. kalih perumahan. Kalih perumahan. Niki, Sering mantuk Jawa jenengan? kula ambil penonton nek ing 3. Ping 3 nggih. Asli Temanggunge pundi ta jenengan niku? Kula desane kula Kebon Agung Tembara, Kecamatan Tembara. Kecamatan Tembara, Temanggung. Desane Kebon Agung lho. Kebon Agung. Ini perbatasan kali Magelang. Paraan. Magelang. Oh, Magelang ya. Jenengan Mbah sinten ta, Mbah? Kula Sutresno. Oh, Mbah Sutresno. Nggih, nggih.